per ngenteni properti. Properti ini pistol gombyok. Gedang sak lirang. Tuku gedang ning prapatan. Arek engan kan. Mbak. Akhir dadak. Mbak. Kale. Karya le. Lho iku lagune sapa to? Sapa lagu sapa? Lah lagune Ali lah pancen iku. Tenan jeneng Lita. Aku kan guru Lita. Lita. Oh, aku ngomong ngono ya. Pancen Lita ya. Tenan. Gagal move on. Emang bojone goblok, cuk. Apa ir kan marah-marah guyu dewe. Kan telan-telan dewe guyu dewe cerita nang kene. Stop. Lho. Nih ya. Apa itu kopi itu? Kau ganti ke rokok, oke. Terus adiknya ya, no? Si Tanya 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 Set, oke. Set, di PC mana? Ngamuk, ngamuk, ngamuk. Ya Allah isin ora. Goblok iki we. Kene lho awake. Kenteng lanang. Kanakna ki iwi po. Hah? Iwi kanakna. Mun dadi wau le. Kok iseng ge kok aku le. Paling mes dino. Hah? Mes dino. Aku mending nang kepingin ku. Mes dino araan ganjil. Anu, cepetno kenal pot. Hah? Kenal pot Vespa. Sunda gitu-gitu pitan tok rek.